Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Iya cah kabarmu dino iki? Alhamdulillah saya Bu. Alhamdulillah saya. Nah, sadurunge miwiti pasinaon dino iki supaya awake dhewe anggone sinau iki mengko ora ana alangan apa-apa. Ayo padha ndonga bebarengan, muga-muga dina iki pasinaone ora ana alangan apa-apa. Nggih, ndonga kawiwitan. Ndonga dipungkasi. Nah, nggih, lek ngono Bu Prima pengen ngabsen dina iki, bocah-bocah dina iki sing wis mlebu ning kelas apa wae kelas 11 IPS loro. Intan Satria. Nggih, Bu. Hibatul. Hadir Bu. Galuh. Wonten Bu. Putri Mailina. Wonten, Bu. Prasetyo. Wonten Bu. Melisa. Wonten Bu. Widya. Wonten Bu. Budi. Di Wahyu Budi. Nah, moga-moga dina iki kabeh isih tansah pinaringan sehat. Jamane kaya ngene iki mau Bu Prima matur suwun banget mergo udan-udan sampean isih tetep melu kelase basa Jawa. Nah, bocah-bocah isih eling ora minggu kepungkur awake dhewe nyinaoni ngenani apa? Geguritan Bu. Geguritan. Iya, betul. Sing minggu dek wingi awake dhewe nyinau ngenani geguritan. Nah, bocah-bocah biasane yen ing tingkat SMA, geguritan iku kan dilombane. Iki sapa ning kene sing wis nate melu lomba maca geguritan? Kula Bu. Halo. Loh, saumpama ning acara lomba geguritan ngono iku, mosok langsung lomba maca geguritan apa isih ana acara liyane lho? Iya loh, lek ning gone acara geguritan ngono kae awakmu langsung lomba apa ning gone acara iku isih ana rangkaian-rangkaian acara liya? Menawi pas kula lomba nika wonten Bu. Eneng acara apa ae lho? Oh, awakmu melu PHBN ya loh ya? Eneng apa lho? Eneng acara apa lho? Sadurunge geguritan niku nggih wonten sambutan-sambutan saking Iya. Nah, MC nggih. Wonten terus MC-ne. MC-ne, eneng panitiane, bener sawijining acara iku ya kaya lomba geguritan iku mesti ana MC lan mesti ana sing menehi sambutan. Nah, MC iku sing maca rerangkaiane acara. Nah, sing sambutan iku sing apa? Sambutan iku ya iku wong sing menehi sesorah sadurunge adicara diwiwiti utawa iku ana ing satengahé adicara. Nah, dina iki awake dhewe bakal nyinaoni ngenani sesorah cah. Nyapa kok awake dhewe kudu sinau sesorah? Nah, tujuane dina iki siji, sampean kudu iso mangerteni struktur saka teks sesorah iku ana apa wae. Lan sing keloro, sampean iku kudu bisa nggawe cengkorongan teks sesorah kanggo sawijining kegiatan tartamtu. Nyapa tuh cah sampean kuwi kok kudu sinau sesorah? Nah, yen sampean sok emben wis lulus saka sekolah, misale saka SMA, banjur sampean kuliah, terus toyok dadi lurah. Nah, ya ta? Nalika dadi lurah mesti menehi sambutan ya to, Cah? Marang tamu sing hadir. Terus mari ngono yen ana acara desa. Nah, mula saka kuwi, toyok wiwit saiki kudu iso sinau ngomong.
Dadine seomben nalika toyo dadi lurah iku toyo ora bingung. Nah, terus misalnya seomben Intan Satria ndelalano kok dadi ibu lurah. Otomatis Intan Satria kudu wani ngomong ning ngarepe ibu PKK. Mula saka kuwi sampean dina iki sinau bareng-bareng ngenani kepriye kuwi sesorah, terus tujuane awake dhewe kuwi nyinaoni ngenani struktur sesorah iku kaya apa lan sampean kudu iso gawe cengkorongan saka sesorah. Nah, penting banget bocah-bocah nyinau sesorah kuwi. Apa maneh awake dhewe iku urip ing donya iki ora mung urip dhewe, nanging awake dhewe urip karo wong akeh. Nah, nalika ngomong ning ngarepe wong akeh iku awake dhewe kudu duwe tata krama. Apa meneh yen awake dhewe nalika ngomong ning ngarepe wong akeh iku awake dhewe iku dadi sawijining wong kang penting. Misal ya kuwi mau lurah, misalnya ibu-ibu ketua PKK, misal malah dadi Pak Camat. Mula saka kuwi awake dhewe kudu sinau kepriye awake dhewe seomben supaya bisa medhar sabda utawa awake dhewe bisa menehi sesorah kanggo wong liya iku kanthi oke. Nah, saiki tulung diperhatikan ya, Bu Prima ning kene duwe sawijining gambar. Nah, gambare tulung sampean delok. Muncul kah ya ning gone HP-ne sampean, ning gone laptop sampean? Muncul gambare? Nggih, Bu. Nggih, Oke. Bu. Nggih, Bu. Muncul. Oke, saiki tulung disetitekno. Iki. Setitekno gambar ing ngisor iki. Kira-kira iki gambar apa? Iki gambar apa, Cah? Menurutmu? Apa? Iki gambar wong nyapa terus gambar apa? Sapa sing iso jawab? Coba, toyo. Iki gambar apa, yo? Orang Wong nyapa? pidato, Tiang Bu. pidato. Wong pidato. Nah, wong ngomong ning ngarepe wong akeh. Nah, terus ning kono kuwi enek wong sing ning ngarepe iku minangka apa, Cah? Ning kono enek wong ngomong siji, banjur ning kono ana gambar wong akeh ning ngisore padha madhep nyang wonge. Iku minangka apa, Cah? Minangka pendengar, pelihat apa ning kono kuwi audiens? Apa, Lis? Bisa? Ngirim Bu Prima? Wong nyapa, Lis? Ayo sapa sing iso? Galo iki wong nyapa lho? Pendengar, Bu. Pendengar utawa audiens. Nah iki Cak, dadi sesorah utawa pidato kuwi ngomong ning ngarepe wong akeh, banjur ana sing ngrungokne lan ana tujuane tertentu. Kira-kira wong pidato kuwi lek ora duwe tujuan kuwi malih diarani ora omong angin. Iki selaras karo pangertene tujuan yen pangertene sesorah yen sesorah iku ungkapan kang awujud ukara-ukara kang tinuju marang piyai akeh utawa wacana kang disiapake lan diwaosake dhateng kalayak kanthi ancas supaya pamiyarsa iso njupuk teges mahami lan nrimo serta gelem nglakoni apa wae kang diwedharake dening piyai kang sesorah. Jadi ning kene sesorah iku wong ngomong ning ngarepe wong akeh kanthi tujuan tertentu. Nah, tujuane iso wae wong sing dijak ngomong ku mau utawa wong sing diomong iku nglakoni, utawa ngrungokne, utawa nrimo, utawa gelem njipuk apa wae babab sing iso dijipuk saka apa kang diomong.
kuwi jenenge sesorah. Jadi sesorah iku ngomong ning ngarepe wong akeh nanging duwe tujuan, ora mung sekedar ngomong wae. Yen mung sekedar ngomong wae ora iso diarani sesorah. Nanging wong diarani crita. Terus diarani sesorah iku yen kepriye? Diarani sesorah iku yen ana aturan-aturane nalika ngomong. Dadi ning kono ana strukture tartamtu, ora mung sekedar ngomong banjur iku diarani sesorah, ora. Nanging sesorah iku nduweni apa ya cah yo? Duweni ciri-ciri tertentu sajroning teke. Nah, lek sampean tau melu upacara bendera dina Senin nalika awake di sekolah luring ngono kae, ning kono mesti pembina upacara mesti menehi sambutan. Nah, iku salah sawijining saka sesorah. Nah, Bu Prima mau mus matur, yen sesorah iku ngomong nanging beda karo liyane. Jalaran sesorah iku nduweni struktur tertentu nalika ngomonge. Apa wae to strukture iku? Nah, iku bakal disinau. Terus iki mau apa wae kang dadi tujuan saka sesorah. Sesorah iku nduweni tujuan menehi pawarta utawa mung sekedar menehi crita. Salah siji saka kedadian-kedadian. Nah, banjur sing keloro menehi perintah. Sesorah iki ngongkon wong sing ngrungokne iku nglakoni samubarang apa kang wis diomongake. Banjur sing ketelu menehi panglipur. Sesorah kanthi tujuan supaya kang mirengake iku legawa, ikhlas lan seneng penggalihe. Biasane iki ana ing adicara sripan, cah. Jadi yen ana adicara sripan ngono kae ana sing menehi sambutan nanging isine biasane iku nglipur sing duwe omah supaya sing duwe omah iku ora sedih, ora terus berduka cita. Terus eneng neh menehi pangajak, biasane yen menehi pangajak iki ning acara demo. Nah, terus atur pambagya iki sesorah sing tujuane mbagakake tamu kang rawuh sajroning adicara tartamtu. Jadi iki ucapan terima kasih terhadap tamu yang hadir. Iki diarani sesorah kanthi tujuan atur pambagya. Ana struktur teks sesorah. Jadi yen awake dhewe ngrungokne wong pidato ngono kae, ora mung sekedar omong biasa to, Cah. Biasane kan ana urut-urutane. Nah, saiki coba Lisa. Tak takok. Lis, mirengne Bu Prima. Lisa. Nggih, Bu. Lisa, yen eneng wong pidato ngono kae, biasane langsung ngomongne isi apa dadak enek pambukane, Lis? Pambuka, Bu. Eneng pambuka dhisik. Terus bar pambuka banjur lage eneng Isi. bar ngono sing kari dhewe Panutup. Nah, kuwi ora ujug-ujug langsung ngomong lho ya. Saiki Putri Mailina. Nggih, Bu. Putri, yen sajroning sesorah ngono kae, mang Melisa wis ngomongne ana pambuka, ana isi lan ana panutup. Biasane sing diarani pambuka ki sing muni piye, Put? Salam, Bu. Mengucapkan salam iku diarani pambuka. Coba saiki Yaya, Lydia. Nggih, Bu. Lydia mirengne Bu Prima. Nggih. Nggih, Bu, mireng. Oke, ya. Lek biasane ning gone wong pidato iku ana sing diarani apa kuwi jenenge panutup jarene Lisa mau. Nah, panutup iku sing biasane kaya ngopo? Iya, sing unine piye ya? Yen panutup. Anu, Bu, ngoten nika lho. Para rawuh ingkang kinurmatan, mekanten ingkang saged kula aturaken
awit asmanipun ingkang mengkugati. Mboten ngoten. Nah, ya pinter. Ketok iki duweni harapan dadi Bu RT ya. Nah, bener panutup biasane ngono para rawuh ingkang kinurmatan, mekanten ingkang saged kawula aturaken, mbok bilih wonten salah kula nyuwun pangapunten. Nah, iku mau struktur saka teks sesorah. Jadi, yen awake dhewe iku nalika nglakoni sesorah iku ora mung sekedar ngomong nanging ana strukture, ana pambuka, ana isi lan ana panutupe. Nah, supaya luwih cetha maneh, ayo saiki dionceki siji-siji. Nah, iki pambuka. Nah, sajroning pambuka iku ora mung ngucapne salam, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, ora kurang ngono wae. Nanging sajroning pambuka iku ana loro bagian. Ana salam pambuka lan ana pambuka. Banjur pambuka isih bagi malih isih ana atur pakurmatan, atur puji syukur lan atur panuwun. Nah, ning kene salam pambuka ku sing piye? Salam pambuka iku yen awake dhewe agaman Islam ya unine Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, terus ana maneh selamat pagi. Iki bahasa Indonesia nek gone dhewe ya sugeng enjing, sugeng pepanggihan malih kalian kawula. Nah, terus pambuka. Pambuka iku ana 3 bagian, ana atur pakurmatan, ana atur puji syukur lan atur panuwun. Atur pakurmatan iku awake dhewe ngaturake sapa wae ning kono kuwi mau sing rawuh. Disapa, sapa wae sing rawuh ning gone adicara kuwi mau. Nah, kira-kira nalika atur pakurmatan iku pangkate sing luwih dhisik apa pangkate sing dhuwur dhisik apa pangkate sing luwih endhek dhisik cah sing disebutne? Budi. Rumiyin. Sing piye? Apa Wahyu Intan? Sing pangkate piye? Ingkang pangkate dhuwur rumiyin. Nah, ingkang pangkate dhuwur rumiyin dadi bener. Sing pangkate luwih dhuwur dhisik iku sing disebutake. Dadi misal ning kono kuwi mau ana ning kono ana acara perpisahan sekolah. Nah, ning kono ngundang Pak Camat. Ning kono ngundang kepala dinas pendidikan kecamatan. Banjur ning kono ngundang kepala SMP saka sekolah liyane. Nah, sing nomor 1 berarti sing diaturne ingkang kinurmatan Bapak Camat. Terus banjur sing keloro kepala dinas kecamatan, sing ketelu kepala sekolah lagi. Nah, nalika ngaturake atur pakurmatan kanggo kepala sekolah ora disebut ping pindho cah. Dumateng Bapak Kepala Sekolah SMA Negeri Setunggal Panggul ku salah. Jadi yang bener dumateng ingkang kinurmatan dumateng Bapak Kepala SMA. Jadi langsung Kepala SMA Negeri Setunggal Panggul, ora kepala sekolah SMA nanging Bapak Kepala SMA Negeri Setunggal Panggul. Nyapa kok ngono? Lah mengko yen sampean muni Bapak Kepala Sekolah SMA kan malih dadi double. Mergo sekolah SMA dhewe artine wis sekolah menengah. Terus yang keloro atur puji syukur. Atur puji syukur iku awake dhewe ngaturake puji syukur marang Gusti Allah kang murben dumati. Biasane isine ngono kae. Atur puji syukur kawula aturaken dumateng ngarsanipun Gusti Allah ingkang dinten menika sampun paring kanugrahan dumateng kita sekalian lan dinten menika kula lan panjenengan saged pepanggihan wonten ing dinten menika kanthi boten alangan setunggal punapa. Nah, iki bocah-bocah. Ning nggone atur puji syukur iki ana kalimat sing kliru. Biasane sampean tau ngrungokne ngene Bocah. Sampun makempal wonten ing panggenan menika. Sapa sing tau krungu eneng unen-unen ngono kuwi.
Prasetyo, tau ora Pras awakmu nalika apa cah ya nalika ning nggone acara tertentu terus eneng wong omong sampun maringi kanugrahan saengga kula lan panjenengan sami saged makempal. Enek ora cah? Tau krungu ora cah ngono? Tau? Nggih, Bu. Nah, bener dari Budi. Ning kuwi salah cah sejatine. Makempal kuwi duweni teges sakjane iku tegese hubungan bebojoan utawa bahasa Indonesiane diarani berhubungan suami istri. Asline artine kuwi. Mula saka kuwi sampean saiki kudu ngowahi. Yen nalika sampean iku paring sesorah kanggo uwong aja nganti muni makempal nanging diganti pepanggihan. Paham nggih? Jadi diganti pepanggihan. Nggih. Terus atur panuwun iku sing piye? Atur panuwun iku biasane sing omong iku ngaturake matur nuwun sing kathah kanggo ya sapa sing duwe acara iku mau wis diparingi wektu kanggo ngomong ning kono. Misale ning kono dheweke iku minangka sesulie tuan rumah. Ning kono mesti matur. Matur sembah nuwun dumateng Bapak Kasmidi ingkang dinten menika sampun percados dumateng kawula saengga kawula wonten ing mriki saged dados sesulih kulawarga saking Bapak Kasmidi. Iku diarani atur panuwun utawa ucapan terima kasih. Nah, awakmu ning kono iku wis dipercaya kanggo paring sesorah kanggo wong sing rawuh utawa kanggo para tamu. Terus iki isi mau sakbubare pambuka ana isi. Nah, isi ku sing piye? Isi iku sejatine apa kang diomongake nanging isi iku ya duwe bagian cah ana surasa, ana pangarep-arep lan ana tuntutan. Surasa iku isine kuwi kaya apa? Nah, isine kaya apa? Misale iki mau acara sunatan. Nah, dadi wonten ing mriki Bapak Kasmidi sakulawarga ngaturaken puji syukur amargi nak Mas Bagas dinten menika sampun nindakaken supitan lan mugi-mugi saged lancar. Oh. Terus ning kono ana pangarep-arep iku tuladhane mugi-mugi kanthi adicara supitan menika nak Mas Bagas saged dados putra ingkang saleh lajeng saged dados putra ingkang kados menapa dipun karepaken dumateng Bapak Kasmidi sakulawarga lan adicara dinten menika saged kangge njaga silaturahmi Bapak Kasmidi sakulawarga kalih para tamu undangan sekalian. Iki diarani pangarep-arep. Pangarep-arep iku pengharapan apa? Pengharapan apa kang ana ing adicara kuwi? Apa to sing diarep-arep saka adicara kuwi? Oh, terus ning kono dudutan iku kesimpulan. Kesimpulan iku biasane ning kono ngomongake adicara kuwi mau wiwit A nganti teko Z nganti teko adicara kuwi mau lumaksana. Nah, enek pitakonan teko isi? Bareng, Bu. Nggih. Nggih. Budi kan Budi kan ketua ambalan ya biasane ketua ambalan iku paling sering menehi sesorah nalika ana adicara. Ya Bud ya. Nanging bedane biasane awakmu ora nggunakake basa Jawa nanging nggunakake basa Indonesia. Nah, terus sing ketelu sakbubare ana isi banjur ana panutup. Panutup iku babagan sing paling keri. Panutup iku uga diperang maneh bocah dadi loro, ana panutup lan ana salam panutup. Nah, panutup iku sing piye? Panutup iku kaya sing diomongni Yaya mau. Para rawuh ingkang kinurmatan, cekap semanten ingkang saged kawula aturaken. Mbok bilih wonten kirang prapsila anggen kula matur, kula nyuwun agunging samudra pangaksami.
iku bagian saka panutup. Nah, bahane salam panutup. Ya salam panutup iku mergo awake dhewe ning kono minangka wong muslim, ya salam panutupe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi jelas cah ya, yen sing diarani sesorah iku saka teke wae awake dhewe bisa mangerteni yen ana strukture sing beda karo nalika awake dhewe omong-omongan biasa, ya toh? Terus teko pambuka, banjur isi, banjur panutup, sapa sing urung jelas, sadurunge awake dhewe mlebu ning gone bab sabanjure. Halo, wis paham? Sampun? Sampun, Oke, Bu. halo, sampun paham. Terus Prasetyo sampun paham? Sampun. Kabeh paham ya. Yen wis, nah tujuan sing keloro awake dhewe dina iki Bu Prima Mamus matur yen awake dhewe kudu bisa nggawe cengkorongan sesorah. Sadurunge awake dhewe nggawe teks sesorah kanggo sawijining adicara. Nyapa kok ngono? Kok kudu nggawe cengkorongan sik? Awake dhewe coba mbayangne gawe omah ae. Omah iku yen tanpa kerangka, tanpa ana wesine, tanpa ana ngonone dhisik kira-kira dadi apa ra, Cah? Boten, Bu. Awake dhewe gawe omah banjur langsung nata bata, terus bar ngono langsung digawe nalika kuwi ora dirancang dhisik sadurunge. Terus ning kono enek sing kerja. "Kae, kamare sebelah kono." Terus engko ning kono ruang tamu, engko ning kono dapur, engko ning kono kuwi ana teras. Ora mungkin. Dadi sadurunge awake dhewe mbangun omah iku mesti ana rancangane dhisik, ana kerangkane dhisik. Oh, bagian kamare iki sak meter, 2 meter musuh papat. Misale iki ruang tamune papat musuh papat. Dadine ngono dhisik. Nah, iku tujuane nyapa? Supaya omah sing dibangun iku mengko ngasilake bangunan sing apik. Padha karo nalika awake dhewe nggak sesorah, nyapa kok ngono? Yen awake dhewe ora gawe kerangkane luwih dhisik, kira-kira awake dhewe nalika ngomong ning ngarepe wong akeh iku ya ora karo-karuan dadine. Mula dibutuhake sawijining cengkorongan luwih dhisik. Nah, iki sadurunge gawe cengkorongan, awake dhewe kudu mangerteni dhisik apa-apa wae kang gegayutan kelawan adicara kang bakal awake dhewe iseni. Sing nomor 1, apa jenis lan tujuan kegiatane? Awake dhewe kudu ngerteni dhisik. Jenis lan kegiatane iku banjur tujuane apa? Misale ning kono iku perpisahan sekolah. Awake dhewe kelas sampean ning kene kelas 2 ditugasi kanggo makili adik-adik kelas 1 lan kanggo kelas 2 kanggo ngaturake perpisahan kanggo kakak-kakak kelas 3. Jadi tujuannya ning kono apa? Tujuannya jelas mengucapkan selamat tinggal. Sing keloro tujuannya ning kono ya awake dhewe iku karo menehi dedonga marang Mas Mbak kelas 3 supaya sakbare lulus saka sekolah kene bisa nglanjutake ning gone papan pawiyatan kang luwih dhuwur maneh. Nah, terus sapa sing duwe kegiatan ning kono? Iki ya perlu awake dhewe kudu ngerti. Yen perpisahan sekolah berarti sing duwe kegiatan sapa cah? Yen iku adicara perpisahan sekolah, kegiatan iku sing duweni sapa? Intan Satria? Sekolah, Bu. Sing duweni kegiatan sekolah, heeh, bener. Terus awake dhewe nomor 3, apa dapukane pamicara? Awake dhewe ning kono kuwi minangka sapa? Yen awakmu kelas 2 berarti awake dhewe minangka wakil saka kelas 2, mung kelas 2 tok utawa iso uga wakil saka kelas 10 lan kelas 11. Jadi awake dhewe kudu ngerti, awake dhewe iku sapa ning kono. Sing nomor 4, ing ngendi kegiatan iku ditindakake. Ya kudu ngerti awake dhewe. Nah, misalnya perpisahan sekolah, ning kono awake dhewe nyewa gedung serbaguna, banjur ning kono awakmu ngomong ngene. Wonten ing sekolah
lapangan sekolah SMA Negeri Setularko. Nah, berarti bener apa ora, Cak? Lah tibake adicara kuwi ning gedung serbaguna. Terus awake dhewe anggone muni, kula ngaturaken matur sembah nuwun dumateng para tamu ingkang para rawuh ingkang sampun rawuh ing dinten menika wonten ing lapangan SMA Negeri Setunggal Panggul. Bener apa ora, Cak? Kira-kira. Kamangka adicara kuwi ning nggone gedung serbaguna. Salah, Bu. Lah, kuwi lho Cah, tujuane awake dhewe ngerti ning ngendi kegiatan iku kudu ning ngendi kegiatan iku dilakoni. Nah, sing nomor pungkasan, sapa wae tamu sing rawuh ning kono. Nyapa awake dhewe kudu ngerti. Lah, balik maneh ning nggone struktur teks sesorah. Nalika awake dhewe iku gawe teks struktur sesorah mau kan ning kono ana pambuka. Pambuka isine ana atur pakurmatan lan ana atur puji syukur uga. Nah, lah atur pakurmatan kan kanggo tamu sing rawuh. Awake dhewe kudu ngerti tamu sing rawuh dina iki sapa wae. Dadi aja nganti awake dhewe salah ngaturake. Misale ning kono sing rawuh iku mau Pak Lurah, delalane Pak Lurah diganti, nah awake dhewe ora ngerti. Awake dhewe dumateng Bapak Lurah, Bapak Kepala Desa ingkang sampun saged rawuh wonten ing dinten menika kamangka ning kono Pak Lurah diganti. Awake dhewe ora matur kanggo penggantine. Nah, yen ngono kan kira-kira malih kaya ora diregani. Mula saka kuwi awake dhewe kudu ngerti sapa wae tamu sing rawuh kanggo dina kuwi. Oke. Paham Cah teko kene? Paham, Bu. Paham, Bu. Oke, ngerti ya Cah ya, bab apa wae sing kudu dimangerteni luwih dhisik nalika awake dhewe pengin gawe teks sesorah utawa teks pidato. Iki kudu sampean mangerteni luwih dhisik supaya kowe mau ora salah nyebutake tujuan lan jelas ora salah kanggo atur pakurmatan. Isin Cah ning kono. Misale ning kono iku sing rawuh sapa terus awake dhewe nyebutne sapa. Matur nuwun. Matur nuwun. Mbak ini kene paham nih Cah ya. Nah, yen paham jumbuh karo pasinaon dina iki, tujuane pasinaon dina iki awake dhewe kan pengen bisa nintingi struktur teks sesorah lan pengen bisa gawe teks sesorah. Mula saka kuwi saiki tulung digatekake ning kene Bu Prima duwe sawijining teks. Sakliyane iku, teks yang Bu Prima uga wis dikirim ning gone Google Classroom, tulung dicek ning Google Doc yang Bu Prima wis dikirim. Sakliyane iki Bu Prima ya wis ngirim. Nah, ning kene eneng sawijining teks sesorah. Oke. Ketok ya Cah ya? Nggih, Bu. Ketawet. Oke. Nah, yen ngono saiki supaya luwih cetha sampean anggone mangerteni endi to bagian pambuka, endi bagian isi lan endi bagian panutup. Nah, mula saka teks iki sampean goleki endi pambuka, endi isi lan endi panutup. Banjur sakwise sampean mangerteni bagian pambuka, isi lan panutup, sampeyan tulung gawe sawijining cengkorongan teks sesorah kanggo sawijining adicara tartamtu. Jadi terserah sampeyan arep gawe adicara apa. Oke? Kanggo gampangake sampeyan garap, Bu Prima wis ngirim Google Doc iki ning nggone Google Classroom. Jadi sampeyan iso buka Google Classroom banjur digarap ning kono langsung, nggih. Bu Prima paringi wektu kanggo nggarap, banjur aja ngilang saka Meet ya Cah ya. Dadi mengko yen wayah awake dhewe balik ning gone Meet maneh, Bu Prima ora celuk-celuk ning sampean langsung masuk kanggo presentasi.
yen ana pitakonan iso ditakonake langsung marang Bu Prima. Apa wae sing urung jelas. Dadi nalika sampean garap Bu Prima ora ngalih saka ngendi-endi, Bu Prima tetep njaga sampean kanggo garap. Oke, sampun saiki garap, bisa digarap Mas Budi, bisa dibuka nggih Google Classroom-e, banjur digarap ning kono tugase apa. Ana Google Doc. Kanggo papan garap, Bu Prima uga wis nyepakake cah ya nang ngisore iku wis ana nang nggone Google Doc. Nah, ning kene wis ana. Struktur teks sesorae ning kene wis apa wae. Iki. Banjur sampean mengko nalika gawe apa kuwi jenenge nalika gawe cengkorongan ya padha karo iku. Dadi ana pambuka lan ana isi, banjur ana panutup. Pambukane sampean pontho maneh, ana salam pambuka, atur pakurmatan, atur puji syukur, atur panuwun lan liya-liyane. Oke, monggo saiki coba digarap luwih dhisik. Sampean anggone nggarap iso golek saka internet, iso golek saka buku paket sing wis dibagi. Dadi sampean ora perlu repot. Sampean iso nganggo browsing, iso nganggo buku, nggih. Dadi apa utawa buku referensi liyane. Dadi sampean iso nggunakake pirang-pirang referensi kanggo garap. Pitakonane ning Google Doc jelas sih cah ya. Kabeh wis mlebu ning nggone Google Classroom kan? Sampun, Bu. Nggih, ya. Garap ya. Awakmu biasanya sing paling sregep lho. Nggih, Bu. Nah, kanggo gawe cengkorongan cukup nggunakake rong baris utawa rong gatra ngono wae cah ora usah akeh-akeh. Mergo iku diarani cengkorongan. Cengkorongan iku hanya kerangka. Jadi sampean iso nggunakake rong gatra utawa rong ukara.
paling akeh. Intine apa wae sing arep kok omongake ngono wae, ora perlu dawa-dawa, isine ya ora perlu nganti A teko Z, nanging cukup apa kang dadi intine saka adicara, apa kang bakal kok omongake iku mau. Nggih pecah-pecah, padha balik kabeh ning Google Meet nggih. Halo? Wis padha balik ning Google Meet kabeh? Sampun, Bu. Nggih, sampun. Lek sampun coba saiki dinyalakne kamerane to, Cah. Bu Prima iki kan pengen ngerti sampean. Yo Batul, Ayu Intan, Toyo. Nah, iki kan arep presentasi. Mula lek presentasi itu kudu ketok gambare. Jadi sampean iku nalika karo ngomong tuh kaya apa. Ngono. Nggih. Saiki ngomong nih masalah yang pertama dhisik struktur. Nggih, struktur iku mau ana pambuka, ana isi lan ana panutup. Saka teks iku mau sapa sing bisa nemokake utawa sapa sing bisa ngandharake ngenani pambukane, ngenani salam pambukane. Nah, coba salam pambukane iku bagian sing endi? Sapa sing iso jawab? Kula, Bu. Intan Satria, apa Intan? Pambukane sing endi? Ingkang bagian salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyyan ba'dah. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad amma ba'du. Nggih, benar. Jadi iki sing diarani salam pambuka ning kene iki. Nyapa kok akeh. Nah, biasane wong iku karek manut karo apa nih cah iku? Kepercayaan dhewe-dhewe ya. Dadi ana sing namung ngucapne assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sugeng enjing utawa mung assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nanging uga ana sing jangkep kaya ngene. Bener iki bagian pambuka. Coba saiki bagian salam pambuka. Coba saiki bagian pambuka, coba pambuka ana atur pakurmatan, atur puji syukur. Saiki atur pakurmatan, sapa sing iso nyebutke atur pakurmatan? Kula, Bu. Wahyu Intan. Ya Tan. Wahyu iya. Apa? Atur pakurmatane sing endi? Ingkang paragraf kedua. Paragraf kedua sing endi? Yaiku para sesepuh dalah pangemban projo ingkang kinabekten para alim ulama al-maghfirah Kyai Haji Faiziruddin ingkang satuhu kinabekten para tamu undangan ingkang kinurmatan. Niku Yo iki yang Bu Prima diganti warnane ya. Nah, iki mau bagian atur pakur ya. Atur pakur sip. Nah, saiki sabubare atur pakurmatan iku ana atur puji syukur. Iki mau Intan. Coba sapa sing saiki bisa nemokke ning ngendi struktur kang ngandharake atur puji syukur? Coba sing jawab. kula, Bu. Betul, oke. Nyalakne kamerane Tul. Ayo diwaca sing endi Tul? Sing ning kono kuwi nuduhake atur pakurmata, atur puji syukur. Paragraf ketiga. Sing endi diwaca?
Sumangga langkung rumiyin tansah ngunjukaken raos puji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring paminten-pinten kanikmatan dumateng kita sedaya. Sahingga kula panjenengan sami saged lenggah pepanggihan manunggal ngrawuhi menapa ingkang dados undanganipun Rama Diharjo sakaluwarga wonten menika papan kanthi wilujeng tanpa satunggal alangan menapa. Sholawat saha salam mugi tansah katetapno dumateng Nabi junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para keluarga, sahabat saha pangikutipun mugi sumrambah dumateng kula panjenengan sedaya. Amin. Iki diarani atur puji syukur. Bener ora cah iki atur puji syukur? Yang liyane? Leres. Ki atur puji syukur. Dadi awake dhewe ning kene iku ngucapake puji syukur kanggo ngarsane Gusti Allah lan biasane awake dhewe uga ngunjukake apa sholawat saha salam kanggo Nabi Muhammad. Dadi ning kene ana rong paragraf cah ya, tak iki. Saiki bagian isi langsung. Isi. Coba. Isine iku ana surasa lan uga ana apa cah? Ana pangarep-arep gitu. Coba saiki bagian surasa. Sapa sing iso presentasi? Sing iso nuduhake paragraf. Oh ya ndang, bagian sing endi diwaca, Nduk? Salajengipun kados menapa ingkang sampun kaserat wonten serat ulem. Bila panjenengan sedaya katur rawuh ing griya Bapak Diharjo kagem ngawontenaken satunggaling syukuran amargi putra mbarep saking Rama Diharjo sampun purna anggenipun pasinaon ing Universitas Gadjah Mada Ngayogyakarta Hadiningrat. Iki babakan kang nuduhake surasaning adicara ing dina kuwi. Iki yen diwaca utawa diteliti utawa dicermati berarti adicara ku mang adicara apa cah? Saka isine ngono kuwi mau. Intine. Acara apa? Intine syukuran. Mergo nyapa? Putrane Bapak Rama Diharjo iku mau wis diwisuda saka Universitas Gadjah Mada Yogyakarta. Jadi isine utawa intine adicara kuwi mau iku mau. Acara syukuran amarga putrane Bapak Diharjo wis wisuda utawa wis lulus saka anggone kuliah. Nggih, matur nuwun. Iki mau surasa. Nah, saiki bagian pangajak utawa pangarep-arep. Endi bagian pangarep-arepe? Sapa sing arep maca? Sapa sing arep nuduhake? Coba. Kula, Bu. Putri Mailina. Ya, Put. Sing endi, Put? Sing nuduhake babagan pangarep-arep. Ingkang menika Bapak Diharjo sakadang gotra tansah memuji ing ngarsanipun Gusti mugi kanthi ungguling kawisan sarta landheping kalantipanipun anak mas wikan kusuma lajeng saged angsal pidhamelan ingkang kados pun kersakaken. Oh ya, iki bagian pangarep-arep. Nah, iki bagian pengharapannya ning kene iki. Pangarep. Nah, bener. Coba iki bener ya cah ya pangarep-arep ning kene. Nah, saiki bagian panutup. Panutup iku ana panutup lan uga ana salam panutup. Coba saiki sing ngandharake panutupe sapa? Panutupe sik. Kula, Bu. Apa ya panutupe sing endi? Sing dhuwur apa sing wabillahi taufik apa sing para rawuh ingkang kinurmatan? Para rawuh, Bu. Coba diwaca. Para rawuh ingkang kinurmatan mekaten ingkang saged kula aturaken awit asmanipun ingkang amengkugati pinanggih kasring atur lepating paramastra tuwin kiranging tapsila sowan kula saestu tansah nyuwun agunging samudra pangkasami.
Nggih. Sip, iki bagian paragraf kang nuduhake panutup. Tuh. Panutupe ning kene iki. Prasetyo. Oh yo bener. Nah, saiki gampang banget. Berarti paragraf utawa ukara kang nuduhake salam panutup sing ndi Cah? Coba dijawab kabeh. Panutup sing endi? Wabillahi taufiq wal hidayah. Billahi taufiq wal Bila hidayah. Wassalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Dadi sing nuduhake ukara bagian salam panutup yaiku wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ning aja padha biar dhisik iki mau awak dhewe bahas teks lho Cah ya ora bukri manutup lho nggih. Oke. Nah, saiki sakliyane sampean mau wis ngerti to. Wis paham tuh Cah berarti wis ngerti endi panutup, endi bagian isi lan endi bagian pambuka. Nah, sing keloro mang awake dhewe tujuane nyapa? Sampean bisa nggawe cengkorongan teks sesorah. Saiki Bu Prima nyuwun salah siji wae sing maca iku mau apa jenenge cengkorongan teks sesorah sing wis dadi neng kene sing wis dadi iku nggone galuh yang Bu Prima cek neng nggone Google Classroom sing dadi nggone galuh liyane urung dadi ora apa-apa liyane isih padha ngirim tintingane dhisik ora masalah iki coba galuh ndi galuh sing wis dadi Nggih, Bu. Halo, coba diwaca nduk. Nek mung gawe cengkorongan iku mau. Coba. Nggih. Liyane padha nyemak ya. Assalamualaikum. Ya loh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun Bapak, Ibu Kepala Sekolah ingkang kinurmatan, tamu undangan, Bapak Ibu guru saha karyawan ingkang kula hormati. Adik-adik kelas Twin, rencang-rencang ingkang kula tresnani. Puji syukur kunjuk wonten ing ngarsanipun Gusti Allah ingkang Maha Asih awit ing wekdal menika. Wonten ing dinten menika kula ngaturaken nembah nuwun tanpa upami awit kula dipun paringi. Kula minangka wakil saking siswa kelas 9 ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa upami dumateng Bapak Ibu guru awit saking sih katresnan anggenipun kula wentah dumateng kula sakanca saengga saged ngrampungaken kewajiban anggen kula sakanca ngangsu kawruh wonten ing pawitan menika. Dumateng Bapak Ibu guru lan adik-adik sedaya sepisan malih kula ndedonga mugi tansah diparingi rahmat saha barokahing Gusti Allah. Amin. Wasana cekap semanten atur kula menawi kathah kalepatan atur saha solah bawa ingkang boten marani panggalih. Kula nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, iku mau jawabane galuh kanggo cengkorongan. Coba saiki Bu Prima buka ya kanggo jawabane galuh. Galuh wis ngirim nang nggone Google Classroom kanggo jawabane. Sik ditunggu sik, coba. Ben didelok karo kanca-kancamu. Bener apa ora ngono kuwi cengkorongan. Coba ya. Saiki sik Bu Prima buka dhisik jawabane galuh. Lo tak buka nah iku mau arupa cengkorongan mula saka kuwi wujude mung sithik Cah ya yen diarani teks sesorah utuh berarti kan wakeh dawa maka Bu Prima dina iki mung nyuwun sampean gawe cengkorongane wae ditunggu iki jawabane galuh Bu Prima buka sik oh Bu Prima wis buka sabar
sabar. Ketok, Cah? Ketok? Jawabane Galuh? Wis, Bu. Oke. Nah, Oke. nenggone Galuh dijawab ngene iki. Membuat kerangka teks sesorah. Iki jawabane Galuh. Ana pambuka, ana salam pambuka, ning kene assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Banjur atur pakurmatane ana iki, nuwun Bapak Ibu kepala sekolah ingkang kinurmatan lan sateruse. Atur puji syukure ning nggone Galuh ditulis sakmene, puji syukur kunjuk wonten ing ngarsanipun Gusti Allah ingkang Maha Asih. Atur panuwune wonten ing dinten menika kula ngaturaken nembah nuwun tanpa upami awit kula dipun paringi surung diterusne merga iki mau wujude amung cengkorongan ora apa-apa. Banjur surasane kula minangka wakil saking kelas 9 ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa upami. Nah, kudune ning kene kelas anu ya Luh ya, awakmu kan kelas piro? Kok 11 ya? Nah, berarti iki mau awakmu salah ketik. Nah, saking katresnan anggen panjenengan gula wentah, nah iki bener bagian surasa, banjur iki ana pangarep-arepe iki, tututane durung digawe ora apa-apa amarga keterbatasan wektu uga ning kene panutup iki. Wasana cekap semanten atur kula menawi kathah kalepatan atur saha solah gawa ingkang boten meranani pembalih kula nyuwun pangapunten salam panutupe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, saka teks iki, Cak, kira-kira anggone gawe Galuh kaya apa? Coba saiki Budi. Piye, Bud? Miturutmu, anggone gawe cengkorongan sapa iki mau jenenge Galuh iki mau? Budi mirengne Bu Prima apa ora? Coba saka Putri Melina, Putri Melina. Nggih, Bu. Piye, Put, anggone gawe cengkorongan Galuh iki mau menurutmu? Yen saka strukture, banjur saka struktur banjur nyang keterangane kira-kira miturutmu wis bener apa durung? Bahasane wis apik apa durung? Miturutmu piye, Put? Iku teke yang Bu Prima wis ditampilake. Sampun, Bu. Miturute Putri sampun. Widya, piye Wit? Miturutmu anggone gawe Galuh kuwi wis manut karo apa sing diterangake Bu Prima ning ngarep apa durung strukture? Sampun, Bu. Sampun. Nggih. Dadi anggone gawe Galuh iku wis manut karo strukture gawe teks sesorah. Ning kono wis ana pambuka, banjur ana isi lan ana panutup. Nanging ning kene anggone gawe pancen durung jangkep amarga iki mung awujud kerangka utawa cengkorongan. Nah, sabanjure cengkorongan iku rak kudu dikembangake dadi apa iku jenenge? Teks kang luwih jangkep maneh. Iku. Bener. Dadi ning kono mau wis ana atur pakurmatan ana, salam pambuka ana, atur puji syukur ana, atur panuwune ya ana. Banjur ning kono wis ana isi, wis ana pangarep-arep, panutup lan ana salam panutup. Karek ngembangake maneh. Iki sing wis ngumpulake ning kene yang Bu Prima cek wis ana Putri Mailina wis ngumpulne, Lisa wis ngumpulne, Wayu Intan, Hibatul ya uga wis ngumpulne. Muga-muga wae anggonmu nggarap iku ora mung angger njupuk saka internet nanging sampean bener-bener sinau gawe teks.
Sampai teko kene nek pitakonan pecah-pecah. Ono pitakonan, apa durung? Dereng, Bu. Nah, yen Dereng, dereng Bu. kanggo luweh mangerteni maneh kaya ngopo olehmu sinau kanggo dina iki, Bu Prima wis duwe soal ning nggone evaluasi. Terus Bu Prima kirim ning Google Classroom. Soale iku mung ana 5, wujude pilihan ganda. Nah, Bu Prima paringi wektu 5 menit kanggo nggarap sak soal berarti sak menit, banjur ning kono mengko wis metu jawaban lan skore. Jadi ning kono sampean jawab salah, langsung konangan salah. Lan wektune mung 5 menit tok. Jadi 5 menit iku sampean langsung garap, langsung muncul nilainya. Saiki coba dibuka maneh nggih Google Classroom-e, banjur ning kono digarap soal-soal kang wis kanggo mangerteni dina iki sampean wis tenanan apa durung anggone mangerteni apa kuwi mang struktur teks pidato. Saiki Bu Prima paringi wektu 5 menit. Garap. Wis dicah ya? Nah, wis padha muncul kabeh iki nilaine. Nah, nilai sing paling dhuwur iku ana Galuh, Galuh oleh 100, banjur Putri Mailina 100, Budi 100. Iki Lisanya apa Lis? Kok awakmu salah siji Lis, awakmu mung oleh siji 90 ning ora apa-apa, sing penting wis sak dhuwure KKM. Jadi awake dhewe sinau dina iki ngenani teks sesorah. Nah, saiki wektune wis awan, wis karek kurang 5 menit. Nah, coba saiki Bu Prima pengen mangerteni. Sinau dina iki kanggone sampean iku refleksine kaya apa, Cah? Apa wae bab-bab sing bisa kok dudut kanggo pasinaon dina iki? Gunane apa sih sampean sinau teks sesorah? Nah, ngono. Coba sapa sing iso jawab? Sapa sing iso jawab pitakonane Bu Prima? Apa? Apa Budi? Apa Bud? Apa Bud? Hasil saka sinaumu dina iki? Bisa ngerti apa wae? Kula saged mengerti struktur teks sesorah, Bu. Ngerti struktur teks sesorah. Lan apa maneh, Bud? Kanthi awakmu mangerteni struktur teks kuwi, awakmu iso gawe teks sesorah, cengkorongan teks sesorah apa ora, Bud? Insyaallah saged, Bu. Insyaallah saged. Nah, kanggo liyane Budi ku mau gunane kanggo Budi sinau dina iki, Budi ngerti struktur teks sesorah lan iso gawe teks sesorah, kerangka teks sesorah utawa cengkorongan teks sesorah. Liyane sapa maneh? Apa padha karo Budi liyane? Sami, Bu. Padha. Sami, Bu. Lisa ya padha. Jadi kanggone sinau Inggih. iki gunane kanggo sampean yaiku bisa mangerteni struktur lan bisa gawe cengkorongan. Jadi bener pas sinau dina iki awake dhewe nyinaoni ngenani apa-apa wae kang dadi strukture teks sesorah yaiku ana pambuka, ana isi lan ana panutup. Pambuka iku ana pambuka lan ana salam pambuka lan pambuka, banjur isi iku isih ana surasa, isih ana kudutan lan ana pangarep-arep lan panutup iku ana panutup uga ana salam panutup. Yen ngono, pasinaon dina iki dipungkasi kanthi jam ngene, aja lali ning omah nggarap LKPD. LKPD-ne iku kelompokan, jadi sampean iso kelompokan karo kancane. LKPD-ne yang Bu Prima wis di-upload ning gone Google Classroom. Minggu ngarep saka kerangka sing sampean gawe dina iki banjur sampean kembangne dadi sawijining teks utuh lan dipraktekake. Nggih, iki mong kabeh wis padha gawe kerangka. Dadi kerangkane iku mau dijangkepi maneh
banjur minggu ngarep awake dhewe maca dadi kuwi ning omah disinau nggih kerangkane diutek-utek banjur dikembangne dijangkepi kanggo pembelajaran minggu ngarep. Isih ana pitakonan apa ora bocah-bocah? Boten, Bu. Nah, yen Boten, boten ana Boten, Bu. pitakonan, kuwi akhiri kanggo dina iki. Aja lali, Cak, iki mau esuk jagate udan, tetep jaga kesehatan. Nah, masker aja lali, saiki isih ana sing diarani virus corona. Jadi awake dhewe yen saka ngendi wae usahakan terus wisuh, ganti klambi, aja lali yen metu nganggo masker, terus rodok jaga jarak, aja seneng keluyuran, banjur aja seneng mara menyang kerumunan. Muga-muga awake dhewe diparingi slamet kabeh, ora ana sing lara, lan muga-muga wabah corona iso ilang saka Indonesia. Amin. Sehat semanten kanggo dina iki, Bukti mengakhiri. Sugeng enjing lan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh.